Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 34 ya. Fayaqulullah ta'ala fa inni asta'iddu li abdi hadza farghabu fi qiraati qul huwallahu ahad. Apa itu? Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah ngendika, fa inni sak temene ingsun Allah asta'iddu iku nyiapaken sapa ingsun Allah li abdi kedue kawulaku hadza ikilah abdi hadza ikilah bagiannya ikilah peparing ya kenek. Terus wingi iki pedhot tengah-tengah. Gusti Allah nyiapno peparing sing luar biasa akeh dan diparingno marang wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Iki dalile gune apa tah wong kate bolak-balik diserokno maca qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Bahkan pertama kali nalikane wong tahlilan kon maca qul huwallahu ahad. Saengga para setan-setan gak seneng nek ana wong maca qul huwallahu ahad. Kok setan ngerti sapane wong sing maca qul huwallahu ahad besok bakal mlebu swarga, bakal sugih ana ing swarga. Rungokno Gusti Allah ngendika. Gusti Allah ngendika, aku nyiapno peparing sing gak karuan akeh sing bakal tak paringno marang wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Sebab iku farghabu mongko padha seneng sira kabeh fi qiraati qul huwallahu ahad ing dalem maca qul huwallahu ahad. Ayo saiki sampean kabeh kudu seneng maca qul huwallahu ahad. Lha apa tak kok gak seneng maca qul? Wong qul iku ya salah sijining surat di dalam Al-Qur'an. Lan cerita-ceritane Kanjeng Nabi Gusti Allah begitu gak mupakat akeh tentang khasiate wong maca qul. Sama nangen-nangen ta sing dawa. Lapo teko gak seneng maca qul huwallahu ahad. Mergo ditata. Dadi nek tahlilan, masih Quran iku gaya ditata, sing nata sapa iku dudu Kanjeng Nabi. Sing nata iku sahabat. Padha ae. Soale apa fa inna qiraataha sak maca qul huwallahu ahad iku baro'atun minar, ndadekno bebas sangka siksa neraka. Sampeyan besok kepengin dadi wong bebas, gak bakal kena siksa neraka, iso langsung mlebu swarga. Soale weleh-weleh Al-Qur'an ngendika wa imminkum illa waridha, kabeh manusia pasti nyabrang neraka. Kana ala rabbika hatmam maqdiya, putusane Gusti Allah kabeh menungso bakal nyabrang neraka adalah putusan yang tidak bisa ditawar lagi. Ya kena dinyang.
Lah supaya benjing gak kena ancaman siksa neraka carane kaya apa? Carane sing seneng maca qul huwallahu ahad. Wah nek sampean ndelok tafsire maca qul bukan main. Macem-macem cara. Contone sing gampang kabeh menungso ring Kalimantan pasti nyabrang segara. Menungso nalikane budal haji mesti nyabrang segara. Mergo Mekah kono nyabrang segara gak karuan adohe. Apa nglangi? Coba ae sampean nglangi. Ono segara diuntal liwak gedhi sampean. Lah supaya nalikane nyabrang segara gak diuntal liwak gedhi carane kaya apa? Ya siap-siap numpak pesawat, siap-siap kapal kanggo nyabrang segara lungore Mekah, lungore Kalimantan. Lah niki kita kabeh ape ring swarga iku mesti nyabrang neraka. Supaya besok gak diuntal ulono neraka carane kaya apa? Siap-siap kendaraan, kapal-kapal, pesawat-pesawat terbang kanggo nyabrang neraka nuju ring swarga. Lah kendaraan sing paling top sing tandingane ora ana gak ana ngungkuli kendaraan qul huwallahu ahad. Kulune diwaca akal mengeluarkan hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun dan besok membeku dadi pesawat terbang. Nek Fatihah membeku dadi kapal-kapal perang. Kitumpaan sama nyabrang neraka nuju ring swarga. Sone gak penak hawa-hawa kaya benekno sone biasa enak gak enak iki lapo iki. Tatap-tatapan. Kok aneh. Benekno sone gak patek kena dirungokno kuping nek jero kene. Sudah, tadi sama pengen gawe pesawat terbang supaya besok nalikane nyabrang neraka nuju ring swarga gak kedudupan. Saiki dirintis mumpung sek nok pondok akeh pengangguran, akeh-akeh no maca qul huwallahu ahad Allahus somad. Nek sampean kepengin gawe kapal sing wedhe ketumpaan sampean besok nyabrang neraka nuju ring swarga, dawuh Kanjeng Nabi ngendika ayo Fatihah diwaca. Kok Fatihah sing sampean waca akan menjilma menurut ilmu alami. Kok wong-wong gak percaya ilmu Quran hadis ilmu alam saiki. Buktekno disoting lah iso. Dadi kapal besok ge nyabrang neraka nuju ring swarga. Kane sampan besok duwe kendaraan pesawat terbang, duwe kendaraan kapal ya padha karo ring Kalimantan numpak pesawat gelap sak jam wis teko. Numpak kapal 2 dina wis teko. Nglangi ya sida sampean jengking nang pinggir segara. Gak teko nggone. Sudahlah kesempatan untuk besok duwe pesawat terbang sampean kabeh iki. Soalnya pengangguran saben dina ngobrol ngoceh gak karuan. Luwih apik ge maca qul huwallahu ahad saben dina sakake-akeh. Dadi wong sing gelem maca qul huwallahu ahad sepisan ae 70.000 malaikat nyoting ngrekam. Besok laporan kabeh nek ngersane Gusti Allah. Gusti kula ngrekam niki njaenap maca qul ping sepisan niki rekamane. Malaikat teko maneh teko sampe malaikat bagian nyeleksi bingung. Mergo saking akeh sing laporan. Kabeh para malaikat nuntut ana ngersane Gusti Allah pun sampai dilebokno neraka Gusti. Pun sampai disiksa Gusti niki biyen tau maca qul huwallahu ahad jaman nok donya niki shootingane. Lu ngene kok sik ana sing gak percaya. Percaya wajan waran ono ae.
Ki Quran hadis lho, dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi. Aku mek nyarakno Jawa tok. Lampu ta kok gedeng kul wala ahad menungso. Senengane remi campur batu. Dijak maca kulu kok angele setengah mati. 70.000 malaikat nyoting sampean. Kowe nanti ke organisasi nok pondok maca ping pira dipimpin sak kamar kanggo apa simpanan besok nalikane mulai ring akhirat. Wa kutibalahu lan den tulis lahu kedue man sawabu sabi ati malakin sawabu sabi ati alfi malakin opo ganjarane 700.000 malaikat. Tadi 700.000 malaikat sing nyoting sampean ngrekam sampean maca Fatihah niku kabeh ndongakno sampean kabeh. Lah nek didongakno malaikat iku lho lak karek penake ta. Saking senenge malaikat nalikane krungu menungso gelem maca qul huwallahu ahad sampai 700.000 malaikat ndongakno wong sing gelem maca qul huwallahu ahad. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, lah kaya apa cah? Wong Gusti Allah sampai dikerubut 700.000 malaikat. Malaikat iki modele dipadakno kaya menungso ngene lho. Kaya SMS, kaya nelpon. Telepon sitok cilik pisan, ayo iso masukkan pirang ewu gelombang. Dadi saat Gusti Allah ditelepon 700.000 malaikat. Cara saikine kabeh nelpon ring Gusti Allah. Niki Gusti kawula sampeyan jahit maca qul huwallahu ahad pun sampai disiksa lho Gusti. Yo teko maneh kering, halo Gusti Allah, ada apa? Jahit maca qul Gusti pun sampai dia yo wis gak apa-apa, halo yo gak mari-mari lho. Begitulah gampangane kok cara saiki. Sampai-sampai Gusti Allah saking akeh ditelepon para malaikat. Gusti Allah ngendika, ya malaikati, para malaikatku, unduru padha ningalono sira kabeh ma ing apa yuridu ngarepaken abdi sapa kaulaku. Bahkan sampai Gusti Allah Ta'ala ngendika, malaikat njaluk apa ta njaluk apa kaulaku. Kok sampai maca qul huwallahu ahad. Iki nalikane sampeyan maca qul diniati kanggo njaluk sesuatu. Tadi qul kena nek gak di apa kanggo njaluk akhirat, kena uga kanggo njaluk donya. Tadi nek sampeyan kepengin apa-apa urusan donya, kepengin kasil sak nalika, kenek kulu kanggo alate ndonga diwaca dengan niat supaya baksone laris, supaya sotone laris, supaya ujiane lulus dan lain-lain sebagainya. Konalikane sampeyan maca kulu, malaikat langsung nilpun Gusti Allah. Saking akeh sing nilpun sampai Gusti Allah ngendika, malaikat njaluk apa ta kawulaku, njaluk apa? Paringono, rewangono. Wa ta Allah iku a'lamu luwih ngerti bihajati kawan kebutuhane abdi. Padahal Gusti Allah wis ngerti lho apa kebutuhane. Tapi kenapa Gusti Allah sampai ngendika para malaikat njaluk apa ta njaluk apa? Iki kena uga kulo kanggo njaluk apa sing sampean karepno
lantaran kudu diwaca kerenteke ati njaluk supaya lulus ujiane, njaluk supaya sukses sekolahe. Dadi ndonga iku ana sing kanggo krana Allah, ana krana ganjaran, tapi ana ndonga kanggo kepentingan donya. Yuridu harsat dunya nu'tihi minna, jarena Al-Qur'ane wong sing ndonga kanggo kepentingan donya akan diberikan di dunia. Faman utai sapane wong hafadho iku njogo sapa man ala qiraatiha ing atase maca kul huwallahu ahad. Sapane wong sing selalu lengganan saben dina senengane maca kul huwallahu ahad, kutiba indallah monggo den tulis sapa man indallah ana ngersaning Allah minal faizin, setengah saya wong kang bejo kabeh, alqa imin kang padha netepi ibadah kabeh, aso imin kang padha poso kabeh. Sapane wong sing gelem njogo senengane wiritan maca kul huwallahu ahad, wong iku lho besok nalikane wis mati sowan Gusti Allah bakal dadi wong bejo mlebu swarga, wis oleh ganjaran padha ganjarane wong sing ibadah sunat sembayang sunat siang malam, nglakoni poso sunat saben dina. Dadi kepengin sugih nang swarga bukan liwat sembayang sunat tok, bukan liwat poso sunat tok, tapi diantara alat nih sampean pengen sugih ana ing swarga, ayo ngakeh-ngakehno maca kul huwallahu ahad. Dhewenis kaya ngene kitabe iki lho, aku karek maca nyarakno Jawa, kitab wis sudah ribuan tahun yang lalu sudah ditata dening para ulama-ulama. Iki dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi dikumpulno dadi siji no kitab sing bape kul huwallahu ahad. Meniki cah sampean kudu setengah apal lho. Soalnya sampean calon-calon pimpinan patayat, pimpinan muslimat, besok kudu sendalili ring anak buah sampean tetet tuwet kaya muslimat Bojonegoro. Rata-rata pimpinane lulusan pondok Sunan Derajat, wah pintere tetet tuwet. Ono pimpinan muslimat yang gak tahu sekolah madrasah, gak tahu mondok. SMP, SMA, itu gak pantas dadi ketua muslimat. Sing pantas dadi apa? Dadi juru tulisin oleh kecamatan. Dadi ketua muslimat kudu betul lulusan ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, paling gak lulusan pondok pesantren kaya sampean. Hati-hati lho, saiki akeh ketua muslimat, ketua ansor gak tahu mondok. Akibatnya ya oyoan urusan partai suwe-suwe kampleng-kamplengan sak kancane mlebu neraka sedaya. Nah, sama ditatar kaya ngene saben dina. Wis diteni maneh ana penyakit maneh ana pondok wedok. Wis tak kandhani bolak-balik nek ana bocah katik sok katok-katoken, katok gendruwo, katok setan, katok apa iku bocah setengah gendeng. Wis, tapi hati-hati iku nulari penyakit ngono iku. Kanthi ana aja nganti ketularan, mundak wong sing nok pinggire biasa iso melok katok pisan. Tapi sampean tak kandhani donya iki isine setan. Ya nek kene bek tumpang tindih wong normal gak iso katok setan. Wong sing katok setan iku gara-gara ketularan. Ketularan sapa? Bocah sing setengah gendeng. Ana maneh. Dadi nek kapan ana katok-katoken setan, piso yae
kon iki lho setanen. Nah nek sampean katok mergo ketularan padha anggap katok televisi. Sama nek masih televisi ana jaran mlayu ragak sampean jaran tamer pelek tepak kocone televisi lho kaca. Dadi sampean nek katok apa-apa upamane katok jare nek WC ana apa iku kaya bayangan. Nek sampean tabuk kenek WC niku gak ana apa-apane mek kaya televisi. Awas nek tok pondok nasik wedinan iku model apa yo? Wong sampean tukange ngandani jare malah wedi. Iku nulari. Padha kare bocah sing ngoceh-ngoceh, pokoke nek ngoceh-ngoceh awas. Takon sitok ngoceh kabeh ketularan. Lah sumbere teko bocah sitok mau. Biyen ono sampe tak olehno. Kon Jepara, akon pindah yo iku ana Tuban pikir lan akon mulai mundak apa nular-nulari. Termasuk nulari katok-katoken. Gak ono gari jar katok gendruwo, katok setan, katok iku bocah gendeng. Bocah ngono sing tepak diapakno, diungkusi ae pendem ngono. Gak ngerepoti. Ono ae. Lanang wis rada waras wedok kumat. Wis aja nek percaya ngono ya. Mundak dadi iya temenan, televisi nek dipetek metu gambare, nek gak dipetek gak metu gambare. Nek sampean gak percaya gak iso katok-katoken, malah katok-katoken. Percaya mergo apa ketularan. Nek ana sing katok-katok aja dicampur kancane dhewekno. Gekno kamar dhewe. Campur karo kancane gendruwo cek kapok. Apa-apanan. Faida kana nalikane ana. Nalikane tinemu ya ana yaumul kiamah apa dina kiamat, besok nalikane wis dina kiamat ajurmu meremuk-rempu. Ngene mosore ngaji nek penggede, aku wong ngaji para penggede. Tak dulu kok dirungokno. Tapi aku cerita apa? Mesti ngrungokno para pembesar tok. Mak ceritani dina kiamat, ngandel tagak. Sis karo Tuban Bojonegoro tak bijuki dirungokno. Tapi mosore wong Surabaya katoke penggede sing ngrungokno. Para jenderal para apa. Katoke kok meneng mbok ngrungokno mbok gak. Tak ceritani tentang susunan dina kiamat. Qolatil malaika ngucap sapa malaikat, ya Rabbi Gusti ada utai ikilah man, ikilah wong ya man. Yuhibbuku seneng man sifataka ing sifat panjenengan. Malaikat bisa laporan ring Gusti Allah. Sama dituntun para malaikat, ditumpakno kendaraane malaikat. Banjur sampean sowan Gusti Allah, malaikat laporan Gusti Allah. Ana apa niki lho Gusti, kula semrap piyambak. Menungso niku seneng sifat jenengan, buktine seneng maca qul huwallahu ahad. Niki tiyange Gusti, kula beto ngriki. Kaya apa Gusti Allah? Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah lahum marang para malaikat laya beko ora tetep mingkum di antara sampean kabeh, setengah saking sampean kabeh. Malakun sapa malaikat illa saya angin ngetutaken sapa malakun hu ing man ilal jannati maring swarga. Wis ngene, ayo malaikat sakmunake tutno wong iki, kawal wong iki supaya iso mlebu swarga gak ana gangguan apa-apa. Dadi wong sing seneng maca qul huwallahu ahad iku besok nang akhirate jare dawuhe Gusti Allah dikawal malaikat kaya bupati teko nggone WBL tweet wah polisi foto ngene minggir malaikat sing ngono besok sampai saanane wong padha takon sapa ya dikawal malaikat siapa dia
Wong sing nalikane nok donyane senengane maca qul huwallahu ahad. Lho, wis tak kandhani ngene, sampean sik gak iso ya kebangetan lho. Iki bukan kok ndongeng ceritane Pak Karno Pak Harto lho. Ceritane dawuh Gusti Allah karo para malaikat. Ya niki lho sing diarani keimanan, tinggal sampean percaya apa gak. Nah ini dawuh Gusti Allah sampean gak percaya sapa maneh. Nek iki dawuh Gusti Allah tak carakno Jawane sik gak percaya. Kadang-kadang gara-gara urusan golongan sudahlah gak usah golonganan. Mari kembali ke golongan al-muslimun, golongan wong Islam. Wa yazifunahu kama tazuful arus ila baiti zaujiyah. Mongko padha ngetutaken sapa malaikat ya. Hu ing man kama tuzafu kaya oleh den tutaken al arus sapa kemanten ila baiti zaujia maring omahe bojone arus. Grutuk-grutuk ya. Malaikat padha ngetutno ring wong mau padha karo sakno kemanten ditutno wong pirang-pirang ring omahe. Biyen iku ngono cah jaman kene sik cilik. Wong desa kene Derajat, Kranji sampai Tunggul, Banjarwati sampai Kemantren iku tiap-tiap biyen niku akad nikah. Iku wong sak desa ngetutno kabeh, kemanten wedok ngarep dipacaki, kemanten lanang uri dijasi. Iku kabeh biyen niku saiki termasuk seksine sak desa kabeh eling. Ngetutno ziarah ring Mbah Mayang Madu kene dhisik. Niku mulai mbah buyutku grutuk-grutuk ziarah ngurine masjid muriku lho. Nek kono tahlilan dipimpin Makmudin baru ring Sunan Derajat. Dadi gak wani ziarah ring Sunan Derajat sadurunge ziarah ring Mbah Mayang Madu. Iku mulai mbah buyutku biyen taman takokno wong tuwek lah kabeh jawab iya. Kene sik menangi termasuk aku sik katut biyen. Ditutno sak desa gruduk-gruduk. Mergo Mbah Mayang Madu dan Sunan Derajat paling berjasa iso ndadekno sampean kabeh dadi wong Islam. Tiap dadi kemanten tasyakuran ziarah Mbah Mayang Madu lan pesarean. Saiki wis ilang mbah. Hilangnya mulai tahun 80-an. Gak ono. Ada pesan Mbah Mayang Madu rusak pisan gara-gara masjidnya dibongkar mah sarane dulu didandani. Oh, saiki marmere mulai halus ya. Aku sik ndek utang 400 juta iki. Kok lha wong aku sing nanggung ternyata tarian gak pate oleh duit, gak apa-apa lah. Mau didolno kucing. Nek pengen nyauri monggo, iki utang kabeh ngene iki. Sing dhuwur-dhuwur iku tanggungane hari Jumatan, tapi iki gak ono sing ngerti dhuwit teko ndi. Tak utangno, data entek 100 juta luweh. Dek tak bayari 600. Kurang. Wingi ditagih sik tak dolekno dhuwit. Dah dirungokno dititeni sing seneng maca qul huwallahu ahad ya supaya besok kaya kemanten dikawal para malaikat nuju ring swarga. Grutuk-grutuk tabuhi terbang tumpakno mersi ndane senenge sampean. Faida dakhala nalikane mlebu sapa man al jannata ing swarga. Wanadoro lan ningali sapa al malaikatu malaikat ila darajati maring tingkatane man to derajate man wa kusuri lan panggung-panggunge man. Besok nalikane wong sing senengane maca qul huwallahu ahad dikawal para malaikat diterno ring swargane atas perintahe Gusti Allah. Malaikat sampai geleng-geleng kepala. Apa sebabnya? Lah kok dadakan swargane apike setengah mati, bukan main disiapno gak karuan akeh.
Malaikat sampai bingung, iki sebab apa Kang sampean biyen jaman nok donya niku sampe iso oleh swarga kaya mengkene apike? Jawabane gara-gara kul huwallahu ahad. Tadi kul huwallahu ahad didono ning alam donya yaiku kanggone supaya sampean nok donyane diparingi gemah ripah loh jinawe, besok no akhirate iso wis bukan main saking apike swargane. Tinggal sampean mau apa tidak. Silakan percaya apa gak dawuhe Gusti Allah, percaya apa gak dawuhe Kanjeng Nabi. Lho sebab iku lah mergo dalil-dalil kaya ngene iki lho sampeyan no Jawa oleh Wali Songo dipraktekno. Saben ana wong mati dijak tahlilan, kulhu diwaca pertama kali. 7 dina, 3 dina, 40 dina tiap-tiap tahun khol dijak tahlilan, kulhu diwaca pertama kali. Rungokno iki kaya mengkene, gek kulhune tok durung liyane wis ngelundah sampean ndelokake ganjarane. Ini politike para wali supaya sampean bisa iso kaya raya no swarga. Dunya wis dikuasai Jepang, Inggris, Perancis, Swiss, Amerika, Rusia. Wong Jawa plunga-plungu gak ndek apa-apa. Lho mosok nang akhirat ngono pisan ya? Tadi kaya apa bisa no swarga iku sing sugih wong ndi? Wong Piyaman, Solokuro, Kemantren, Keranji, Bojonegoro, Tuban, lho kaya ngono ta. Mosok jam bisa no swarga kok kere-kere maneh no donya kere. Mangan pace, no swarga kere maneh bojone elek pisan. Menungso dikandani gak dirungokno. Kilah nek sampean kepengin kaya raya no swarga, rungokno tak ceritani. Gusti Allah ngendika tak carakno Jawa. Wong Jawa gak ngerti cara Arab lho. Tak carakno Jawa. Lho sampe malaikat keheran-heranan. Saking apike swargane wong sing maca kulhu, saiki mulai tak rekam nganggo alat shootingan. Nek kulhu iku temen-temen iso dadi bahan baku sing munggah besok dadi bangunan-bangunan swarga. Paya kuluna mongko padha ngucap sapa malaikat ya Rabbana, Gusti kita ma utai apa iku balu hadza kelakuane ikilah man. Arfa darajatan wa manzilatan, luwih luhur sapa man apane darajatan derajate wa manzilatan lan tingkatane minal ladina ngungkuli wong akeh kanu kang ana alladina ma'ahu sartane man. Gusti Allah kok ana menungso oleh ganjaran kaya mengkene akeh. Swargane apike kadung mekatan biyen iku critane kek napa Gusti? Sebab apa no posone, apa wiritane, apa sedekahe ternyata ngeletek gara-gara apa yo? Gara-gara kulhu. Nah. Nok donya senengane maca kul huwallahu ahad. Ayo lak sampean kabeh mampu, sapa gak mampu? Kadean besok kabeh wong mlebu swarga iku getun, gak ana mlebu swarga gak getun. Kenapa getun? Dheweke mampu swarga kelas 5, tapi kenapa hanya kelas 1? Sampeyan Al-Qur'ane weleh-weleh sambate, ya laitani, ya laitani. Gusti kula sampean uripno malih napa ten alam donya la ali an a'mila sholihah, kula tak nglakoni kesaenan, kula tak maca kulu Gusti. Lah apa ya aku biyen malam Jumat kok turu. Upamane aku malam Jumat gelem maca kulu ping 1000. Wah, widodari sing bokong gedhe kedue aku. Kasep kalah. Lah apa ya aku biyen malam Sabtu kok turu.
Upamane malam Sabtu gelem maca Qul ping 1000, wah lak swarga sing kok keduwe aku kalah kaset. Tadi sampean sempat untuk jadi orang kaya raya nok swarga, kesempatan nok pondok manfaatno. Apa lha opo ta mergawe durung iso. Sandang pangan ana sing ngirimi. Senajan bolak-balik klambine ilang, awas kadang klambine ilang tak sel arek onan. Aku bisa bapak sampean jare, "Pak, anakku klambine ilang lo ilang sampean buak." Ayo, sapa sing ngaku gak pan mepe klambi wae kancane diuncalno, wae dicairano kono, ngono kancane klambine nek isor gak gelem jukuk. Hati-hati temenan. Munda ilmune gak barokah yo, aja sombong-sombong klambi cicir gak gelem jukuk. Wong sombong kaya iblis. Bolone setan nek ana kudunge cicir dijikuk yo diumbah. Nyampe tak atano tak tukok kono mesin, wis gak usah umbah-umbah cawe itu tukono mesin ae. 10 mesin cuci tak kono tapi ditambahi maneh. Bulanane soalnya apa alasan umbah-umbah gak sekolah. Asal umbah-umbah gak ngaji. Wah, lah nek ngene mari. Banyu entek gak karukan banyu ku tuku cah kene tengki-tengkinan. Sama umbah-umbah entek 5 drum. Ayo arek gak ngaku. Timbangane ngono wedok-wedok dilungkas ditambahi maneh bulanane mbok timbahi 20.000 ku umbah-umbah ditangani kepengurusan khusus. Kok jelas bocah-bocah cilik gak iso umbah-umbah, malah ngerutin entek ibu banyu entek sabun, gak gelem ngaji alasan umbah-umbah. Bapak-bapakne nek omahe dirungokno mari ditambahi maneh anak sampean gak usah umbah-umbah mari iki. Takon kok mesin sing canggih kaya nang Amerika, roh wis resik. Tapi urunan cah, enggak urunan duitku entek yo, ki mbayare umbah-umbah sampean. Ngopo ngono. Wis kena marmer sampeyan akeh aku gak sama nuruni. Sama lungguh-lungguh ae, enakan barang halus ngene iki. Kerasan ya. Eling-eling kepengin sugih nok swarga Qul huwallahu ahad diwaca. Aja leren-leren gak usah ngenteni dikoordinir. Ki dawuhe Gusti Allah pirang-pirang. Minalladzina kanu ma'ahu fayaqra'una kitabaka, mongko padha maca alladzina kitabaka ing kitab panjenengan. Ditepak lho. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah taala, malaikat ngene rungokno tak kandhani. Anane menungso iku tak kei panggonan sing paling mulya, paling dhuwur derajate nang swarga. Iku ngene ceritane jare Gusti Allah. Arsal tungutus ingsun ambia ing nabi-nabiku. Wa anzal tulan nurunaken ingsun ma'hum sartane ambiyai sartane nabi-nabiku kutubi ing kitab-kitabku. Wa bayantu lahum ma'ana soniun biman amanabi lan nerangno ingsun lahum maring ambiyai ma'ana soniun ma ing ganjaran ya ma rujuke macem-macem, kadang ganjaran kadang siksa kadang barang ana te ingsun Allah soniun iku bakal agawe soniun bakal agawe biman marang wong amanah kang percaya man bi marang ingsun minal karomati sangka kamulyan ngene ya menungso ngene ya malaikat tak kandhani jare Gusti Allah. Aku ngedono menungso ana ing bumi untuk ujian lulus swarga gak lulus neraka, gampangane begitu.
supaya menungso cek iso mlebu swarga aku ngutus para utusan-utusanku, para nabi-nabi. Nabi-nabi tak gawani kitab-kitab sing gak karuan akeh. Mau kitab mau tak terangno menungso nek awakmu gelem nglakoni kaapian bakal mlebu swarga. Tapi nek awakmu nglakoni kaelekan bakal mlebu neraka. Dadi isine kitab mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ya mek iku-iku tok. Iki dalan swarga, iki dalan neraka. Iki ganjaran, iki dosa. Isine ya mek iku tok, hanya bahasane gak padha. Nek nabi tugas ring Jawa ya bahasane bahasa Jawa. Nek nabi tugas no Arab bahasane bahasa Arab. Tapi nabi sing terakhir no tengah-tengah bahasane Arab. Diarani Al-Qur'an, hadis. Wa ma ana mu'adzibun liman kawamalan siksa-siksa masing uri siksa ya masing dhisik ganjaran. Ana utahe ingsun Allah mu'adzibun iku nyiksa liman maring wong kadzaba kang ora percaya mani ing ingsun. No kitab-kitab mau kabeh tak critakno wong-wong sing nakal mbeling gak percaya Gusti Allah bakal tak siksa. Wa ana ta ingsun Allah ujazi ku males sapa ingsun Allah males kulahum ing sekabehaning man biqadri amalim kelan kira-kirane kelakuane man minasawabi sangga ganjaran. Pokoke wong nek ana nglakoni kaapian wong tak wales apa anane nglakoni kaapian sak karung tak kei ganjaran sak karung, nglakoni kaapian sak trek tak kei ganjaran sak trek. Hanya aku ngowe bonus khusus iki gak usah perhitungan. Iki bukan karena mergo kelakuane tapi bonus teko ngersaning Gusti Allah. Apa itu bonusnya? Ila ashaba suratil ikhlas kejaba wong kang seneng maca surat ikhlas. Maksudnya ashab seneng maca. Kejaba wong sing nalikane nok donya seneng maca surat Qul huwallahu ahad Allahus samad. Wong-wong sing nalikane nok donya seneng maca Qul huwallahu ahad wong gak mek tak kei ganjaran apa anane tanpa kei bonus padha karo nok donya undian. Lah kaya apa kadang-kadang tuku sabun regane mek 1000 lah oleh hadiah motor kijang. Hadiah lah ono ta ngono. Iku hadiah. Hadiah wong tuku sabun oleh hadiah. Wong sing gelem maca Qul huwallahu ahad jaman nok donyane besok bukan kok oleh ganjaran apa anane tapi oleh bonus sing gak karuan akeh. Bejo banget nek wong nalikane nok donya senengane maca Qul huwallahu ahad bonuse gak karuan akeh. Gusti Allah lho sing ngendika fa innahum sa'tamane ashabu suratil ikhlas kanu ikono sapa ashabu suratul ikhlas yuhibbuna seneng sapa ashabu suratul ikhlas qiraataha ing maca surat ikhlas ana alaili ing dalem tengahing dalu wan nahari lan rino. Apa maneh kate ana wong seneng maca Qul huwallahu ahad tengah wengi wae kancane turu tangi maca Qul huwallahu ahad awan-awan wae kancane padha dolan dhewek tengok-tengok maca Qul huwallahu ahad. Ya iku lho menungso sing besok nang akhirate bakal dadi kaya raya swargane sing apike kaya mengkene iki. Sampai malaikate geleng-geleng kepala iki menungso apa Gusti kok sampean kei swarga sing apik setengah mati lho kekayaan gak karuan
Jawabe Gusti Allah, wong iki lho biyen jaman alam donya nek kancane padha bengi turu tangi maca qul huwallahu ahad. Kancane awan padha dolanan tenguk-tenguk maca qul huwallahu ahad. Lah iki sampean mampu. Sampean iso. Ha kepengin sugih tagakno swarga. Nek sampean kepengin ayo dipraktekno. Lanang-lanang aja dolan ae. Bual-balan we gak mari-mari sampai tengah wengi. Lho kan lu apik tenguk-tenguk nang ngisor poh. Barek ndelok bocah bal-balan karo maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lha penak ta ngono pe kok gak iso. Diniati ndolek ganjaran. Diweleh-weleh Gusti Allah sing ngendika sampai malaikate geleng-geleng kepala, kok ana menungso mlebu swarga sing apike kaya mengkene iki. Lah kok ngletek sampean iso. Wong sing nalikane bengi senengane maca gulu, waktu kancane padha turu. Wong sing awan senengane maca gulu, waktu kancane padha dolanan. Wah enteng. Nanti mantone kok sunat kaji ku opo kok kan bongkak pucuk dilakoni. Atok maca gulu. Wis jelas gedawuhe Gusti Allah. Niku maksude fa innahum kanu yuhibbuna qira'ataha ana al-lail wan nahar. Falidzalika sebab mengkono-mengkono yuhibbuna faddol tungutamakno ingsun hum ing ashabu suratul ikhlas ala sairi ahli jannah ngalano marang sekabeh penduduk swarga. Jari Gusti Allah ya sebab iku lho malaikat saiki dheweke tak kei ganjaran sing ala-alai ganjarane semua penduduk surga. Dadi sampeyan pengen kaya raya ana swarga, kepengin dadi manungsa sing derajate paling dhuwur, saiki cah gek ngrebut bupati we. Tek dhuwit lho miliatan ngerbut gubernur tek duit triliunan. Lala apa ta duit kok dibuak-buak wong dadi bupati gak iso njamin mlebu swarga. Padahal pirang dina dadi bupati dadi gubernur, tapi sampe pengen dadi gubernur nok swarga, dadi bupati nok swarga, dadi presiden nok swarga. Ayo saiki nyorok Gusti Allah liwat ngakeh-ngakeh no maca kul hu. Lho, sapa gak iso? Dadi bejo-bejone sampean dikandani kaya ngene iki. Jajal kanca sampean saiki nok Surabaya pacaran yamene. Ayo kanca sampean delok nang ngene peciran mulai kumat iki nang ngene wetane Tajung Kodhok nek dalu. Opo wae. Ana sing diubraki gak trima, lanang campur wedok gak karuan kok. Sapa sing gawe ngono iku? Niku soal biyen sing ngerancang biyen niku Pak Bupati, Pak Masuk, Pak Salis oleh komisi dosane iku. Saiki dinggoni maksiat gak karuan no. Iya ngarepe ndang koramil kantor koramil delok lanang wedok campur aduk gak karuan. Iki anake sapa yo keleleran kok ngene paciran ini. Bagiane ben bengi liwat tak wasi kok. Sing gawe ngerancang ben oleh komisi dosane kapok rencana ke pelabuhan ternyata ke pacaran. Bejo-bejone sampe nok pondok gak sempat pacaran konangan kena sel konyok maca gulu ping 1000. Dadi ngene ya nek ana kecekel pacaran surat-suratan di sel ya sele kok maca gulu ping 1000. Dosane pacarane 500, ganjare maca gulu ping 1000 5.000 sebati. Nah, lumayan. Lapo maneh kok disel dhuwit kena nang sugih dibayar. Kilah kena apa ta nok pondok kae disel kok maca gulu ping 1000 supaya cek waras nakale. Faman mata faman utai sapane wong mata iku mati sapa man. Ala khubbi kul huwallahu ahad ing atase seneng maca kul huwallahu ahad. Sapane wong sing nok donyane seneng maca kul huwallahu ahad sampai mati, Gusti Allah ngendika
Ya kulo ngendika sapa Allah taala man yaqdiru ala ayu jaya abdi manutai sapa ne yaqdiru kukuso man ala ayu jazi ing atase ento males man abdi ing kaulaku ghairi sak liyane ingsun man nok kene bermakna ora ono. Dadi murate begitu man kata makna utai wong man yaktiru ala ayu jazin nafsiri ora ono sing mampu males kaulaku sing senengane maca kulu sampai mati kejaba Allah. Saking gedene ganjarane wong sing seneng maca kulu sampai mati sampai gak ana sing iso males kaapikane ngungkuli kejaba Gusti Allah. Iku sindiran lho. Seneng bukan cangkem lho, ati. Kaya apa sampeyan ya bendina cek seneng maca kulu diwajibno dhewe. Menungso asale gak seneng nek dipeksa-peksa suwe-suwe dadi seneng. Kene sapal kok ana kemanten sing sitok dipeksa bapake sing lanang, sing sitok dipeksa mbokne sing wedok asale padha gak senenge nek turu singkur-singkuran. Nek mangan pendelik-pendelikan sedina, rong dina, saulan mulai omong-omongan. Rong wulan mulai bisik-bisikan. Telung wulan mulai iring-iringan, ayo. Oleh setahun manak bersama asale gak seneng suwe-suwe dadi seneng. Kulu juga begitu loh, asale sampean pegel maca kulu diseneng-senengno kaya diwajibno. Soale Gusti Allah ngendika sopane wong sing seneng maca kulu sampai mati. Ayo dawuh Gusti Allah gak ana sing iso mai ganjaran wong iku kejaba Gusti Allah saking akeh. Kalau bejo-bejone sampean dadi muslimat, gurutu-gurutu pakan ijo-ijo apel apa tahlilan. Tahlilan maca apa kul huwallahu ahad. Suwe-suwe seneng maca kulu. Iki gek kulune tok ta? Duruk alif lam mim iki. Wis kaya mengkene ceritane iki. Dadi wong sing seneng maca kulu senajan ta ana tujuan liya lha apa ndolek berkat ndolek jajan gak apa-apa keceperan male akeh suwe-suwe tahlilan krana berkat tahlilan krana jajan tahlilan krana wedang suwe-suwe tahlilan krana ganjaran krana swarga sakwise ngerti kaya mengkene iki ceritane. Dawuh Gusti Allah kabeh lho, aja nanti dilirwakno. Ngono diapalno jangan saiki faman mata ala hubbi kul huwallahu ahad kudu rasa artine. Besok nek mulai mbokne dalili, mboke ana apa? Faman mata ala kulbi kul wal ala hubbi kul Allah. Apa nak artine ngene mboke artine. Sopone wong sing sampai mati seneng maca kul walu ahad besok ganjarane gak ono sing iso nandingi saking akeh sampe Gusti Allah tek sing iso ngemahi lho mosok gak iso ngono kira-kira. Ayo bapak-bapak iku lanang-lanang ndurungokno diapalo iku bisa mulai mbae sing wis tuwek didalili ya mbae rungokno mbae kuping sampean sama jenjet. Faman mata ala hubbi kul wallahu ahad. Baik, sopone wong sing mati seneng maca kulu. Wong ngono kok gak iso. Apa sapa maneh dalile mbah sampean gak sampean. Dalil nyai sampean gak sampean dikandani no omahe diapalno ngene iki setengah apal besok dipraktekno no omahe dikandani tanggane cek percaya cek gak plongok tanggane. Ana utai ingsun Allah iqal maliu bijaizatihi al maliu zat kang ngebeki
Zat sing ngebeki bija izati kelawan peparinge man. Gusti Allah ngendika wong sing senengane maca qul huwallahu ahad sampai mati tak kei ganjaran gak karu-karuan akeh. Wis bek mencep-mencep kaya trek gandeng sampai gak kamot. Saking akeh ganjarane wong sing seneng maca qul huwallahu ahad. Sapa sing ngendika? Gusti Allah. Lha iki lho, iki engko sampean kok mesti nyeleksi ada apa di balik qul huwallahu ahad. Nah, iku besok ngaji nek nggone oparane iku langgar kono tapi syaratnya ngaji kudu wis S1. Nek durung S1 gak oleh. Maca aparane iku melok nyeleksi qul huwallahu ahad sak piturute. Nek kene baru ganjarane tapi besok nek kapan S1 diulangi ada apa di balik qul huwallahu ahad kok sampai begitu gedene ganjarane. Niku payakulu mongko ngendika sapa Allah abdi o kaulaku udkhul mlebu sapa sira jannati ing swargaku. Besok wong sing sampe mati senengane maca qul diseradah Gusti Allah. Kaulaku silakan swarga sing kaya apa pilih ana. Sing pok senengi sing dilebonono diseradah. Sapa bisa diseradah mlebu swarga? Wong sing senengane sampe mati maca qul, senengane tahlilan. Ngene kadang-kadang gak tau ngrungokno iku apa, angger ngaji urusan bab politik, partai politik tambah bulet. Nggare gegeran digepuki babinsa gak lepopo. Ndase penjut oleh neraka pisan. Salah dhewe babinsa kok diurusi. Yen ceritane sampean gak menangi bapak sampean gepuki babinsa. Pada zaman bapakku pian ini salah dhewe atau ngurusi kulu timbang ngurusi partai politik tambah bulet. Lho Gusti Allah nyeradah. Irdo angka ardo ridho sapa ingsun angka sanga sira awakmu tak ridakno. Silakan swarga sing kaya apa pen. Gusti Allah ridho oleh pilih monggo. Fa idza dakhalaha yaqulu nalikane mlebu sapa manda ing jannah. Nalikane wong mlebu swarga saking senenge yaqulu ngucap man kaya apa jareno Al-Qur'ane alhamdulillah alladzi shadaqana wa'dah. Alhamdulillah kok ana disingkatan kok ngene iki. Alhamdulillah ta kabeh puji keduwe Allah alladzi shadaqana wa'dah. Alladzi shadaqa kang beneri sapa Allah benerno Allah nek iki wa'dah ing janjine Gusti Allah. Nika nek ngene biasa diwaca nalikane pas takbiran riyaya shadaqana wa'dah wa hazamal ahzaba wahdah sak piturute iku singkatan lho iku lho ila terusno dhewe ngono iku sampai fanik ma ajrul amilin sak bagus-baguse ganjarane wong kang padha nglakoni kaapian kabeh. Ila iku terusno dhewe wis gedhe-gedhe biasa diwaca nalikane pas takbiran dina riyaya. Fatuba liman ahabba fatuba mongko